Sumbasang riyen nggih. Tim rewu-rewu ini napa niku? Namine timen niku. Kelompok rewu-rewu ngono napa sanes? Sing mriki. Sing mriki Langen Diu niku. Langen Diu niku nggih. Riyen tahun 82 nang niku nggih. Berdiri niku 80 nggih. Pasti 80. 80 juk. Angsal juara niku tahun 82 ngeten. Nah, sekitare niku nggih. Lagian Pak Camat sinten nggih. Kok nggih. Ada napa nggih? Kula tasih alit. Tasih alit nggih. Kula tasih SD niku tombo niku paling cilik kula. Nggih. Kelompok ini ku ndak sempun sami bubar napa? Nggih. Kali nggih pun. Nggih. Nggih. Iki jane nggih ada sing jan nom-nom niku. Nek sing nerasakan nggih. Nah, terakhir mandeke tak kapan niku pun dangu apa mboten? Dereng. Dereng nggih. Berarti topengnya teng mriki, nah alat-alate lintune teng mriki men topeng sekawan niku tok. oh, lintune teng nggon nganu nggih. Teng mriko teng Sunaryanto niku. Dereng enten Sak kotak niku. nggih. Dereng enten nganu nggih kepinginan main melih ngeten. Dereng. Juga niku ben bar bodo niki. Nggih, mungkin mawon keseniane maneman. Berarti rin kata istri-istrine nggih ingkang main. Sak datan.